biar orang lain wah ngarit yang dicari dia wak ramban. Ayo putri hebat cepakan ni lagi. Beh mongko mas mongko sih kau enak tapi yo kalian rapo enak mana yang dia. Aku kru-kru dari pak dia training dari putri kok. Dia orang tekong. Pak mas mongko sih lalu. Orang Korea setik-setik ini deh. Nih di to padi merah-merah ndak wedhus lho. Pi kane. Eh, mangkat eh. Nuwun. Lho nuwun. Lho nuwun. Monggo. Jadi neng di to wong enek suarane kok ora enek wonge blas iki neng di. Makan wedhus. Paling sik nguyu lho. Mau iki neng di. Suwak malah wedhus tuwakan iki lho. Putri wis majer. Lah dipakan-pakan. Lho piye manak niki? Pak, golek cacing pengen mancing kok angel kok golek emas. Dah nolak golek emas kok piye angel e. Oh, ala bae kowe nang kene to kok. Masa Allah, malah iki nyakol dikir-dikir apa iki? Golek cacing iki lho, aneh di. Mancing, aja mancing, Dik. Nang Pak Di moro Dik nang kandang Dik. Nomasu-nesu. Dik ngowamuk wis jelas e. Iso awet dia. Aku pas balik. Piye iki? Lah iki piye lak mung golek ning ndi ketemu ne wong? Nganu Pak Di tak golek itu Pak Di san. Nek wis mau bubung aku. Bae ning buritane nganu kono lho. Katik. Wah, golek cacing kalung. Masyaallah. Mancing lho, kanteng. Lah kan wedhus dhewe sik kandang dhewe mah mancing lho. Lah mancing karo sapa? Aku mung sik nyarit lho Pak Di. Di aku si Joyo. Lah nyatane omongnya Jo ngarit Joyo dhewe. Apa? Dhek ket musuk turu-turu kok. Lha ora kena dipercaya kono peni wedhus malah gerar mancing ae lho. Sopo nang iki Pati we. Atak rokok sik ya. Wis ora apa-apa ngrokok. Sesone. Ki rokok ku paling kuwi. Entuk. Nggo dhewe apa njaluk we? Iki njaluk ora nang dhuwe kok. Mancing iki oleh lak wis rambane wis akeh. Ki lho rungokno lek diomongi wong tuwek ya. Aku gete nang ngono kae lho. Kaya ora diopeni lho wedhus. Apa kuwi majer kabeh kok ora dewati ora majer kabeh sing ana manak kabeh Pak Di sing deretan belah kidul ku manak kabeh ku sing majer putri iki ketuaken bae Pak Di ya apa yo ngono ya bae ketuaken lho tak kon ngedol to dome ketuaken Pak Di ora oleh kok jereke jere Joko Loro iki to hooh Joko Loro tak ra ngasine ya Pak Di pisan yo didol ya ora apa-apa dadi golekne sing nom jae dijole sarkem karo ben berkembang biak uwak asine yo Dek masuk Dek sarkem hooh poh piye cuciye yo iya ben berkembang biak kaya weduse Pak Di wis njaluk ora dadi ora dadi ping 5 ambil ping 5 karo Joyo iki kurang baleni nganu Pak Di yo piye pomone di ijone sing dhewe ngono oleh tambahan bae Pak Di yo wis aku manut wae karo awakmu tambahane kena gitu rokok iki Dik nah itu rokok iya areng ngarit yo heeh yo ya setuju ae lah aku gila kerek kowe iki sing ngurus iki piye gur moncang mancinge kancane ya dipikir lha piye to ora ngono lho ceritane iki ngene to aku bendino ngarit ya tapi yo. Ngarit tok aku yo deres ya Pak Di yo ngarit aku deres ora entuk hasil masuk sinyalku sing doli terus bendino yo iki jajale ngono kuwi badaran usai mudan nek yo aku sing remuk tak tinggal mancing dadi ne yo ora kok ngono to kowe iki kancane dipikir koyo sijine gur pucal e heeh sing nang omah dipikir ora gur kumah kali andi kok gak ketok jelas malah dolanan bal kae lho bal-bal kae lho aduh kene kamu mau wae tok kae wis samo lah ngene iki wis gak kentek panganan bendino ning omah kae Pak Di nah iki aja ya carane niki terus remuk aku asine Pak Di isuk deres makan wedhus mulsi kadang dhewe iki
Angger balik ngarep mancing Pak Dija iki. Mancing lah wis kerjane beres yo oleh mancing. Kuwi maul Pak Dija wis dia iki penak tok Pak Dija. Lho Pak gak penak. Dere cokot nyamuk lho. Kok kuat tak kabeh ngene iki. Ngale cotek ulo aku cok. Tenan. Aku tak nguyu sik lah aku. Santeni iki. Kowe iki mulak nolak nang ngono iki nak joyo. Beres, beres wong loro. Lah ngarep yo wong loro. Aja dhewe-dhewe iki malah kesel kabeh gak entuk bekas ngono kuwi. Lah jare sapa sampean ngarep dhewe-dhewe? Lah nyatane mau Joyo yang ngarep dhewe awakmu ngomongne beres golek cace. Jangan ke Joyo eleke wis asli PBB kuwi, Pak. Mosok? Hooh. Nganu pemitnahan bersikala besar kuwi, San. Lah kok yane kaya nggo pacel aku dhewe Joyo rene kene. Kae moke aku bali ngarep nang wedhus iki. Lah kamu wedhus wis dombe nyopo rong kemo. Wes. Bar kuwi terus aku arep ngliti golek cacing. Anu ki ndek ndek bareng, langar-langar bareng. Jadi kan gak kesel, pomo berhasil hasil kabeh. Lah ngene kudu mae ngarit bareng gak ngerti awakmu mau ngomong golek cacing. Iki wis asli iki jenenge nganu iki. Apa kuwi jenenge nyawur, nyalang cerita. Berarti masa Joyo tukang fitnah. Oh, ketoke yo ngono kuwi. Padahal aku menyawang kayaknya kayak usung isukan kayak jauh dewe. Kuih mau ke aku sih ngarep nih Pak Jani, Pak Di. Nah, kuih mau ke aku sih ngarep nih. Rekayasa cara jari lo. Rekayasa ben, dek ini nganu, ora sampean seneni. Oh, gelek nama lah. Oh, oh. Aku yang seneni ini kan. Berarti kuih sih ngarep, jadi gelek jipok tau berarti mau ke. Jukwi, nengah, nengah lho, kamu kuih, neng kerjang. Nyuk, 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 ini di geran. Salah. Iye tau iki. Ngerti kancane berarti. Hooh. Iki lek ku tuku iki yo. Oh, iki ya. Hooh. Nek omongmu nyolong jerene. Asu berarti Joyo yo. Jan masalah piye terusan ini iki? Lah tepi lah aku mulai-mulai sing bener sing endi ngene aku yo bingung. Iki langgan iki yo bareng. Yo apa mau ngarep-ngarep bareng dan dan. Wis pamitan balik. Oh, aku tak balik engko Pak Nang ewang arek-arek ning omah wis rampung gawenane. Lah nyapa iki kene ya? Wong bocah-bocah iki lho, Beh. Mangsaku kok sewa piram beruang loro mewelasne aku. Yo, Pak Di, balik kita balik. Balik kenal. Balik. Heeh, hati-hati. Yo, Pak Di. Oh, tak yo dise Pak Di. Ya, kok sing jerene putri sing radon berkembang biak iku piye? Kono ndak ideyo mbek aku. Lagi itu aku babumu apa? Ayo dibangi bisa. Kalau kalau kita tidak apa? Peh, bias balik kalau ini dia mangga aku sih tidak tidak bedus. Pak Dimo wes balik tak? Wes, tadi yang malah balik oh. Tak kamu, jadi apa tidak tidak kandang lagi? Lah, apa yang kini bilang Dino? Gitu. Tahu tak? Jadi lagi salah lagi. Kemis ngarep ya balik. Aku kok udah aku ada cawe itu kene aku. Enggak apa-apa. Rame kedelmu apa? Ngomong iki nganu cok. Lho aku sing gak betahi. Dur kuwi bahasa ne. Sakang kowe iki. Ya aku lek turu dhewe lah aku. Utur apa ya? Heeh. Dek lho, dek turu karo kowe jere iki lek ngomong ngene lho cok. Wong tamu ki do penopen yo tamu. Lah yo. Cok yo cok. Mendingan orang jadi Pak Diki kok ngomongnya apa? Aku dipitnah ntentean, kok pitnah ntentean lho Pak Diki aku orang nyono, orang ngiro ya orangnya berapa wakol ya yang mana sih buat dari sasaran aku? Lah siapa nih? Andi kan nenek becah kayak sudah di Malang, kok jadi bahas aku aku mau yang ngomongnya ya, aku kadang nganu Pak Diki ngarep dulu, ngarep dulu, semua aneh udah nguyur tapi tanggal titik lho Dek, gak popo titik emang aku ini dosanya tanpa yang kesain gak oke orang lu lho lu mau seneng gitu ya during orang yang tentean aku domeng lho iya, domeng jadi kan bareng-bareng wong kowe aja film bareng-bareng kok orang lu lho Dek Pak aku lihat Pak Diki ini teratapan aku Dek teratapannya apa? Gak, iya lho, waduh surat diopenin dah kan wapros ke kandangnya oh oh nah iya Pak aku yang mitnah kowe gitu mitnah saya ini kok kawi biar yang mendadak kandang kek nyapa kok putri malih kau rungnya kek biye jadi ragam ewang-ewang omah itu lah tamu lho kek weh gue Pak Diki ini sorolah kayak
Nah, aku ini kan kok bisa-bisa berubah. Emang Pak Tigo klek. Iya. Awalnya ya kuat aku. Mau nek aku digelak dul. Pak Tigo pahit tak gagek nek jan. Oleh jan. Iya, iki Pak Tigo sing ki mang anu ya. Yo saya piye? Ojo dite. Mono lek akhirnya dibagi. Si kok bagian putri mama terus. Dikerat Pak Tigo sing diadek lho. Iya. Lah wis majer digadok nek. Enggak apa-apa, nek pek dhewe kuwi. Pak dhewe yo. Iya, tapi makanya gue mau sengit pas lo. Didol. Oh, kau nuku padi. Lo, didol di tuku padi neh. Dengar Pak didol ke dewi meneh. Oh, ada didol yang mau liang lo. Terus dewi, kau bilang itu dewi. Dewi. Oh, tapi pawannya ini cak-cakanku saya 500 lah mesti payu. Boleh dewi saya rego 200. Boleh. Kurang uang. Kurang uang. Paling dewi 200 ya paling dulu sekilan. Didol gitu lah. Kayak tangkap pelak nih. Gak nyelah apa-apa. Tak keplek nih. Adik itu kan pembuangan gitu. Untuk uang kenakalan ya. Uang kenakalan. Iya. Kurang kali. Ngene toh? Eh, jan iya iya. Pak iki ngombe ngarit iki sangmu rada enak. Ora gur semongko entang ini dulu opo tepute lek mu nyolong nendi iki mau. Nemu jan iki. Lah ini kan obrang iki gek renek kopine piye gek anyep becep ini iki adem adem renek kopine. Rokok yo. Entek ini iki piye ini iki. Gak ya kawan, tamu ageng ada renek kopi anyep dicep ini. Ah, gendang. Bah, omanya dia. Nah iya lo. Apa ini? Kayak kopi jang weh. Ya weh, kayak kopi enak kawan. Ya, gendang. Lek, rokok orang. Golek, ina yo. Adil kan penghasilan udah sempit lo ini. Ya sih, kita harus kopi ngobrol pun kalau ina kape. Ya, kita kape yuk. Sudah kegiatan kok ina ini. Aku mengguk. Ya weh. Dan ini jomor sih ya. Boyenya kok ngerembes ae dulu. Kita rek kebadaran. Ora mbok cokai ya. Lah aku balik deres yo. Balik deres teko omah mau jam piro mau terus makan ini wedhus sik-sik kandang kiri malah. Ya mau tak boleh malah golek cacing kalung mau. Dah asine iki cacing. Padahal cacing kalung lu penak golekane, Dik. Anggereng toko emas ngono kae mesti. Kae cacing kalung. Mas, kae kalung, Mas. Yo, angel-angel golekane bacok dase. Terus kalungnya cepot. Iye ini iki. Sawi mentah ya anjong nggih kopi ya. Nggih. Pas. Lah kok bali we? Bali wong babaran dedanan. Lah iya to wis tak omongi to. Wis daripada nendang ibal ning kono ruwo yo an nendang srintil lho. Wah. Yo. Yuk, yuk kono. Nasi. Lah yo. Lho. Lah kapan mau rene? Nah, aku kira ini ki mes winane. Kowe golek ra temu neng ndi jane biayane. Kowe sapa de kon wae ben beduk kok lho. Kabar kabar. Lah aku kedah dapat lepas. Tapi kandang nek kok kowe renek sungut malah golek cacing. Ae caloro iki, caloro. Teh angel durane. Pak Timur lho, Dik. Ngapa? Ini ndangi putri ya rupane dhewe dhewe wae iki. Jare betul apa sih? Betul putri aku. Bene, arep Pak Dolak, betul. Engko, engko tak aku. Tak kok betul. Dadi wis tekone dhewe. Tapi tenang. Aku ya entuk ora iki. Wis tenang aku. Kopi sak gelas wis manut ae lah. Penting anget nuwau ning kene udang-udang ya. Kene kopi opi lho. Ya yo opi mau lho. Tamu ageng ada udan ini iki enak apa-apaan blas kok ana nyep jep ini. Tak kok gawe tapi yo pun pau yo yo. Angel ini iki. Wis tak kok gawe padahal 12 bulan, Dik. Beran dur 12. Pah, iki lho kopi ne rungokne adrempane kok rasane. Iki pau mantane. Lah yo. Udan ngombe kopi, makku turu tak sirati. Ojo, kok kowe kondi curhat we, kowe kondi. Jangan kebelan ngono. Salah sapa kancane kemar repot malah. Amu ageng ngopi dhisik. Amu ageng.
Kalau kopi ni om ya? Iya iya, aku mau ikut guyon, tak tenangan aku. Oleh we, dulur lah dia ikut Pak Di ya. Dulure Pak Di lo. Dulure Pak Di, udan udan apa nak ngopi? Ini transferan saja dulu ni om ya Allah. Sudah mana tu? Wila bisa itu mono, ngunungi kue kue apa maju pieng? Iya marat tekom. Wes wes ya Allah. Ngono rumit nah kuwi lho cok. Lah apa titik emong ya sih. Busane sak lho. Gusti Allah nyatete gusake ne mong. Salib kan. Fitnah sing kaya mau yo. Tapi kan kan ora sampai terjadi pembunuhan lho Dik, fitnah iki. Oh, itu lebih kejam dari pembunuhan lho Dik. Dan yo to. Yoi, dan teres. Kowe mah turu kene. Yo to. Iya lho, ngomongnya Pak Di setelah betah mbak Pak Di. Yang kayak lo kak Pak Di, bujurnya glowing ya. Nah iya, aku kadang-kadang mikir, ya kok Pak Di saya ke bolu, bujurnya bolu kok glowing ya ngomong gitu. Tapi gak pengen ini ngomongnya, itu udah ngomongnya. Nah aku sih ngomongnya sih gelem lho. Iya toh, Pak Di, Pak Di. Mujur menang sih ngomongnya ya. Pak Di saya ombo kan tuh. Siapa? Ladangnya ombo. Ladangnya ombo. Ya menang aja Wiki. Iya. Betul, lu mau boleh Pak Di lho, untuk salam ke Pak Di lho mau salam apa? Ampuh, aduh pecah gimana tau? Gak pengen ngeluyur aja pegarul, bal-balan aja kan cari gaya bal-balan lemu terus, ngurah wey kebutuhan lho wong lu mau makan bal-balan jam berapa mau? Cau lu ngasar kaya lah kak saya panas, tapi bal-balan kok nyapo nih kono wey resek-resek, taruh so resek mau tapi ya gak mau, bosennya hobi lho sih. Mobil dhewe lho ya gur mancing ya to. Karet tok. Karet deres. Mobil dhewe jan ndak pas asine. Tak sebagai wong nom lho. Iya, gak pas sira. Gak pas. Makane cawe cok angel wong arah dhewe gak tak gelem kan seret seret. Saya mu siji cok sing gelem aku. Ya kowe aja lho ya beda. Sarkem to. Sarkem to, Dik. Enggak main lek ngono kuwi cok. Sarkem nek Pak Tio jeng ngene lho. Iya aku ya aku mau jan kedulek bulayu kaya untuk Pak Di nganu deh bergoso sarkem-sarkem ratek mudeng deh gak nih aku nginep gila di rumah gila dome lho intan saya ekstrim ya Pak Di yo ngomong yo ini lho karo rondo sing anak siji kono es ekstrim Pak Di lho kata-kata nih jan ekstrim lho guru nih sopo ngomong kayak gini wong wong Pak Di mau rasane wong iki wong kuwi wong iki lho yo biyane to yo Pak Di lho angelan bener kandhamu ben Pak Di wes omong ade kene